Pak ini pun sering tepat tep sekalian. Kepala obat itu mulai kalah serah sudah tidak. Melaku kok? Gak karepku kan lek kepiro tatene melaku ku semaput pora ngono. Duduk ale kulon ngale ya. Dan iki maju suami istri. Kipi pedal setu ya nih karo hakim iki. Isu. Yo. Papat, wolu, yuk, rolas oh masalah yuk wong piro iki? Wong 6 tok rolas oh. Aji mumpung bos. Aji mumpung lah yo. Wong 6 kok rolas.